Aku sing nyanjung lisahi sapa? Wong aku ya ngunekke Lisa mbiyen sadurunge tak temui wah. Ya kan terakhir. Rambute berintik. Iya. Nek saiki pancen mundak ayu, mundak kopen. Wis iso perawatan saben dina. Lah nek aku seminggu pisan facial. Nek kowe facial dicetet apa? Lah emangnya nek facial dicetet? Ah iya to, iki lho lemak-lemak iki dicetet ngene iki men resik raine. Maksudnya apa Marjo? Dicetet sak ember iki, dicetet apane? Kudu aku lho. Lah iya kae sing kenong kurang ajar. Marai lemu. Mulane kowe iki kurokno. Ning ngurake piye? Kowe iki lho sadurunge ndek bojo mbiyen. Ngapa? Jaman melu aku mbiyen, wah kowe iki luar biasa anggere muni dandan awake awakmu isih sak Mbak Ria iki. Ora gede-gede banget sedengan. Kuwi lingguh tek ngono iki penonton kabeh mripate tertuju nang Tatin. Oh. Saiki wis beda. Saiki sing do ngrasani iki. Kae sik Tatin sik dikae kok. Oh, kok lemu batu ngono. Sing do omong ki, kok dadi semono to saiki? Ngono. Lah ya kan sepira? Lah ya maksude tok cilikke semene iki ngono. Lah nyilikke piye gemboske? Lah kene tak cublese apa piye? Duwe dom apa? Hah? Duwe dom apa piye? Pring. Pendapatan meningkat. Iya, ayo ana sing nyawer kaya. Iya, matur sembah. Urung rampung le nembange wis net gobok. Matur sembah nuwun, Pak. Lah kok nek ra matur nuwun. Pokoke saire ditinggal. Mempeng le matur sembah nuwun. Wis rampung ya. Yen liwaturke matur sembah nuwun, Pak. Ya wis ben ora apa-apa kok. Ya ora wis rampung kok. Terus kok ora krasa. Urung rampung kok diselani. Senengane gawe gelo ora. Sono iki dirampungke sik lagi diselani urung rampung kok diselani. Ya. Ki marang rampung kok, Pak? Urung rampung kok. Nek gobok. Matur sembah nuwun, Pak. Ya. Senengane. Sedotan sajroning ati
ora takon ki mau dadak muni niku rak Mbak Elisa to marang ra entuk saweran kowe. Oh nggih nggih. Atur nuwun nggih Pak. Ha iya mergo saka aku kok. Oh saking jenengan. Nek didompong loro. Ya. Walah. Lho saiki kok dadi nyermimi banget to. Empuh ya aku iki. Heeh. Ya aja kuwi rezekine Mbak Ika. Panjen ya. Kudu ngono nak. Ya ora apa-apa wis ben dipek dhewe. Ya. Ora apa-apa. Ayo saiki gentenan. Ya. Mbak Elisa or karo Salaso. Ya iki sing dikersake Pak Letnan Kolonel Sukino. Iya. Iki wis panjenengan iki TNI AD uga jaksa militer. Oh iya, tadi sing tukang ngadili nek ra kleru lho. Heeh. Bahaya berarti ya, Pak. Sapa? Nek salah ngomong bahaya iso diadili ra ya ngono kuwi. Sapa? Aku nek engko nek aku salah ngomong, Heeh. engko nek salah mau yo Pak Seno yo salah deng nek jeneng kowe salah mbok diadili yo jeneng Elisa El Silit. El Silit sapa mau? Elisa ngomong Elisa kleru apa? El Silit nopo mau? Elisa cetok-cetok karo it. Aduh banget lho. Heeh. Ya ora apa-apa karang sik lambe iki sok ketrikel kok. Iya. Kowe mau muni Elisa kleru El Silit kan ayo wis. Jo. Ora apa-apa. Ayu-ayu ngene lho. Padake berutu. Iki sing dikersake Pak Sukino kowe sama wis ditukak takoke bola-bali ora. Oh nggih, Pas Kina. Ibu-ibu do ngenteni neng transit kono. Mbak Elisa mana Mbak Elisa? Wah itu memang sok aneh itu nanti kalau datang langsung naik panggung. Iya. Ya ora apa-apa nggih. Pak Sukino, berarti iki sesuk iki bakale calon. Calon apa? Calon putra. Calon putra piye? Jare anakmu jenenge Sukino. Lho Pak Sukino kae lho sing Pundi? malah arep. Halo. Pak Sukino. Terima kasih nggih. Matur sembah nuwun lho. Ampun kapok, benjang ngundang malih nggih. Ayo kae Pak Sukino, ya. Sukino. Putrane Pak Mbah Trisno Rejo iki kabeh duwe titel kabeh. Oh, sedaya wonten titel iki. Iya, kae Pak Letnan Iku Kolonel. ingkang nomor pinten? Nomor setunggal. Nomor setunggal Pak Letkol Sukino. SH. SH Dudu Sukimin Seno to? Utuh. Dola. Lain. Terus Terus nomor loro AKP Edi Mulyono. AKP Edi Mulyono ya kuwi Pak Edi Mulyono. Ajudan Menteri. Luar biasa, ajudan menteri. Esos. Tadi yang tadi SH ya. Nomor telu Ibtu Mujianto Esos kuwi ya ning Polda DIY. Polda we medeni kabeh ya. Ha iya iki. Dijamin aman nek dadi anake onten dereng garwa dereng. Kok kula anu. Lho kuwi ora. Oh langsung ngaco. Oh mboten nonton. Sedaya kabeh kagungan garwa kabeh sementas kabeh. Ya. Sing terakhir iki sing ragil iki Pak Nur Dadi Untara Esos iki PNS Kominfo kuwi ya wis duwe garwa. Kowe rasa dadak ngoyak-oyak putrane Mbah Trisno Rejo. Iya. Lah kan terjamin aman, ya ana sing aman, kowe seneng. Swarga tumraping kowe ning neraka tumrape sing tok pek. Kok neraka? Aku kurang apa? Aku ya berpendidikan wong gleleng ya. Nyinden budaya weh kurang apa? Allah tanpa rupa. Allah tanpa rupa entut ding. Kok entut? Lah ya Allah tanpa rupa ora ana rupane. Ora ana rupane. Ngobrak-obrak wong pirang-pirang. Anggere nang bis muni. Tapi Allah tanpa rupa. Iya. Iki sowan mriki. Iki peresmian masjid. Peresmian Masjid Ar-Rahman. Mugi-mugi saged migunani tumrap masyarakat sedaya. Ya ngene iki ya tuladan ya kados Mbah Trisno Rejo nggih. Nek sing ade ngerti lagi viral yo gawene kraton gawe dinasti kok Pak Seno yo bangun gawe dinasti. Arep gawe piye Pak? Wis rasah aneh-aneh to lan. Iya.
Ya, nek ngene iki kan membuat semua masyarakat bisa berturut serta, bisa menikmati juga. Betul, ya. Luar biasa, Pak. Tur iki diwakafkan kepada masyarakat banyak. Masjid kuwi. Pundi mau nriki ngipak Karangwetan karo Dusun Dungkasi. Karangwetan Dungkasi, oh nggih. Nek ngipaki kelurahan. Oh nggih. Nah, kuwi sing calone ngundang awake dhewe. Iya. Oh amin. Kelurahan ngipak kuwi. Ya. Ya kalau bikin masjid kayak gini long lasting, ya dadi patuladan. Sesuk ya ngono kuwi ra gedhekke joglo wae, Pak. Gawe masjid migunani tumrap masyarakat sedaya. Ora kok rumangsaku anggere takon ngadeg kok kowe malah membunuh. Kok membunuh? Aku hanya berkata-kata. Iki dadi Pak Trisno Rejo iki dadi patuladan. Lho ngono lho, sesuk kala mangsa mesti wis to aku mesti nyumbangke sak propirane kayaku dienggo pembangunan masjid. Ya kudu ngono, kudu. Pak Seno ora? Hah? Pak Seno barang. Iya. Tenan lho, disekseni wong akeh alam sak jagat raya sak lelembut barang lho. Wis kok sak. Lah masjidku sewon kaya aku ya melu nyumbang. Luar biasa. Oh, melu nyumbang. Dalang teladan. Ora perlu tak omongke ning gandeng kowe wis mancing kondisine seperti itu ya terpaksa aku ngomong. Jane Kyai Jawa ki tanganmu tengen ngulungke, tanganmu kiwa aja nganti weruh. Oh, rasa dipamer-pamerke. Ngene, sing kene dideleke. Heeh. Sing kene carane ngono. Ngekeke, sing kene didelikke aja nganti weruh. Mbok coba dijajal, Pak. Jajal. Aku ora tau ngono kuwi nek biasanya aku iki nyekel ciduk, iki nyekel. Oh, neneng WC kae ya. Wah, wis. Wawi. Wawi dengkulmu. Ah jenenge kuwi to. Heeh. Elisa kok jak omongan kaya ngono. Wong cah rande tata krama. Iya. Tata krama ya iki pun basa ya kula kok tata krama. Tata kramane kurang. Kowe iki biasane anggere ning Gunung Kidul kuwi sing ngrepotke tukang masak. Iya. Kok ngrepotke tukang masak. Lah dheke pesen dhewe kok, Bu. Mang mriki kula gaweke sambel bawang. Wah. Kalih tahu, kalih tempe. Ha, mburi maune wis leren dadak masak meneh. Ming sekolah mbene sinden sinjiki no. Nggih. Oh nyuwun uyah ngono. Ya ora apa-apa. Ki akeh banget sing nyuwun sa. Nggih napa? Podang kuning ana, tembang kangen ana. Lah sing pundi nek? Aja podang kuning napa tembang kangen? Podang kuning. Iya. Aku iki keluargane Pak Trisno Rejo kuwi pecinta streaming kok. Luar biasa sedaya nggih budaya Jawa. Budaya Jawa. Budaya Jawa. Motomu. Letnan Kolonel Pak Sukino iki ya pecinta streaming. Malah nek awake dhewe ning Jakarta panjenengane sak keluarga mesti nonton. Oh, nonton mirsani. Pak Edi Mulyono kuwi ya pecinta streaming awake dhewe. Pak Ibtu Mujianto lan iki sing mau wah fotoe kok nguyel-uyel. Sapa? Bu Dr. Sumiati MPD. Guru SMA lan dosis. Dosis apa dosen iki? Dosen, iya. Ya, diaturke sak. Heeh. Dari sedaya. Sedaya remen streaming nggih, sedaya. Kok mboten nanggap YouTube mawon ya. Lok lambemu kok elek ta. Nek nanggap YouTube ya awake dhewe ra entuk rejeki kok ya. Ning bener. Heeh. Podang kuning monggo. Heeh. Nadyan wujud mung peksi pangapunten mboten aku bingung nggih Pak Geter. Alus manis tur merak ati. Yo,
arepa wong blesteran ning suarane apik gelem budaya Jawa. Iya ya Mak, iya. Nggih, kedah ngaten. Total nggih nek sinau ya tenanan, nek teles ya sisan blebek, sisan klepus. Wis ora adong kowe iki omong wis ora adong. Kowe nek omong kuwi saya nek iki rada teratur, biasane nek omong biasa pletuk. Wis ora karo-karuan. Iya. Wes wenggon kula lono golek isi podang jenar Eno ipo bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya mangga ya salon-alon esuk awan yuk esuk awan ning wis ora kerasa uyuran anggone sing tak sayang
wonten request paseno. Heeh piye? Nyuwun pandonganipun sedaya mawon kagem Bapak sinten? Wawan. Adik Wawan. Oh, supados enggal kagungan garwa. Ye. Kula nggih dereng kagungan. Lho. Aku malah kowe dhewe kok tawake iki piye? Iya. Niki ora apa-apa, jeneng kaya ngono kuwi jodoh kok ya, Sa. Oh, nggih. Jodoh ki di tangan Tuhan. Lho sapa ngerti kowe sing biya warake tiba-tiba Mas Wawan ki terus lho karo kowe rada kepiye ngono lho. Langsung memandang ngono ya. Tiba-tiba jatuh langsung. Wah, apa jatuh? Iya, kaya sinetron wae terus bukune tiba terus dijupuk bareng. Aku tahu ngono kuwi malah padu kok. Napa padu? Mergane malah jeglukan banter banget. Iya ya Mak. Matur sembah nuwun. Mau bisikan mau apa? Pak Sukino mau ngumumke kuwi mau. Nggih, sam nyuwun pandonganipun sedaya. Oh, nggih. Wah. Mas Wawan ki sing endi ya? Iki wau lho sik niki wau minggah niki wau kan wonten Pak Sukino kalih Mas Wawan. Oh, aku pakai kaos hitam. Ganteng lho. Kowe kira-kira cocok ora? Ya jelas lah opo meneh kok dimangkune wong. Ya jelas lah. Ning aku luwung rasah wae. Kenapa? Sebabe aku wis ngerti lelakonmu. Kowe iki yang-yangan bola-bali sing lanang mesti setruk kabeh. Mergane getak-getak wae kok. Ayo ge mangkat. Kon ngeterke nyinden yo. Iki dingklike dikempit. Wong lanang kon ngempit dingklik. Iya, wis ora apa-apa. Ya, matur suwun Mbak Elisa or karo Salaso. Cek sami-sami. Waduh. Rada lumayan saiki ya. Ya mbiyen dek urung tak temu no alah. Awake iki karo biting kowe gedhe biting. Kuru kae ya, kuru rambutnya brindil wis. Wah, ora karo-karuan kae nek di apa jenenge di nek sanggul ki ora iso rata lurus memburi kae. Oh, jrawik-jrawik. Heeh. Wis mbiyen ra karo-karuan. Teko ning nggon aku iki wong endi iki? Kok teko ning nggonamu? Lah mbiyen skripsi lak nulis tentang aku teko ning nggon aku wis awake ireng. Iya. Rambutnya brindil, nggawa rok sepan kae. Oh. Mongko sikile ting trulul bekas gudeg akeh banget lho. Bekas koreng akeh banget ya wae, mesti cah rakopen iki. Tak takoni asli dari mana? Saya dari Sulawesi, Pak. Wo, mulane nang kene kos ya ora kopen nang. Besele sok telat, sok ora. Barang gelem nembang kok suarane apik terus, "Kamu ikut saya mau enggak?" "Ngapain, Pak?" "Nyinden." "Saya enggak bisa." "Bisa. Harus mau." Ya coba ya Pak. Lah melu pisan pindho iso nyinden kuwi terus gelem ngomong malah dadi viral. Iya. Mergane ayo omongane ting pleketot ra karo-karuan iki mah. Malah saiki disenengi wong akeh. Iya, ya wis ora apa-apa. Rezekine wong iki ya sok-sok datang dengan secara tiba-tiba. Memang. Iya. Pancen bener ngono nak. Iya, pancen bener ya. Ki eneng susulan awala ya ana sing nyuwun sambel kemangi mengko diaturake Mbak Ayu. Oh iya. Saiki iki sik no sing sapa? Nangka blonyoh iki no. Nangka blonyoh. Iki parapane akeh banget ana nangka blonyoh, Bagor Brand. Ayo medun. Iya. Mbak Tatin Lestari Andayani dalam kurung nangka blonyoh. Kok nangka blonyoh? Kuwi sing marapi udu aku kok, sing marapi wong-wong kok. Nek aku ora tau marapi dhek ora tau blas. Nangka blonyoh Bagor Brand ya. Nek kula nangka blonyoh terus betone sepira? Mongko aku ora ndek beton lho. Aku ya ora ndek beton. Kok kowe ngomong karo aku? Lah sing muni nangka blonyoh sapa? Aku, ning aku ya ora ndek beton. Aku duwene pongge. Pongge ora. Aku ya ora ngonekke kowe kok ngomongke wong sing domong kok. Kok ndur nesu karo aku. Ya ora nesu maksudnya lho, Lisae lagi munggah disanjung-sanjung aku rung munggah lho wis dunekke nangka blonyoh.
Aku sing nyanjung Lisai sapa? Wong aku ya ngunekke Lisa mbiyen sadurunge tak temui wah. Ya kan terakhir. Rambute berintik. Iya. Nek saiki pancen mundak ayu, mundak kopen. Wis iso perawatan saben dina. Lah nek aku seminggu pisan facial. Nek kowe facial dicetet apa? Lah emangnya nek facial dicetet? Ah iya to, iki lho lemak-lemak iki dicetet ngene iki men resik raine. Maksudnya apa Pak Arjo? Dicetet sak ember iki, dicetet apane? Kudu aku lho. Lah iya kae sing kenong kurang ajar. Ora dalange, ora wiyagane nek karo aku kok embuh lho. Ayo kuwi mulane kowe ngrasakno. Ha iya, la wong kowe iki ya nek ndi ya ngebak-baki, entek-entekke. Iya. Ya ora apa-apa. Ana sing ngarani Bagor Brand. Sing ngarani Bagor Brand Sukimin. Iya. Iki Bagor Brand iki aku ya maune guyu. Bagor Brand iki pakanan kewan iki lho, no. Dadi anggepe tatin iki dedak. Iya. Ya wis ora apa-apa. Marai lemu kok dedake. Hah? Marai lemu. Ha mulane kowe iki kurokno. Ning ngurake piye? Kowe iki lho sadurunge ndek bojo mbiyen. Ngapa? Jaman melu aku mbiyen, wah kowe iki luar biasa anggris muni dandan awakmu isih sak Mbak Ria iki. Ora gede-gede banget sedengan. Kuwi lingguh tek ngono iki penonton kabeh mripate tertuju nang Tatin. Oh. Saiki wis beda. Saiki sing do ngrasani iki kae sik Tatin sing digawe kok. Oh, kok lemu batu ngono. Sing do omong iki, kok dadi semono to saiki? Ngono. Lah ya kan sepira? Lah ya maksude tok cilikke semene iki ngono. Lah nyilikke piye gemboske? Ah kene tak cublese apa piye? Duwe dom apa? Hah? Duwe dom apa piye? Pring. Pring ya piye maksudnya? Ah iya ora. Yo. Ora jane jenengan ki ngapa ya kok ngelek-elek aku terus ki ngapa? Ora apa-apa, ora ngelek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono iki? Ngapa menjem-menjem? Wah kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Dulit. Aku mau nek ming dulit. Lah Apa? karepe ngapa? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat. Oh, biasa. Mbok iwetan. Hah? Mbane ibarat mbok i timur. Maksudnya peribahasa no lho, nek basa Indonesiane. Peribahasa iki ora kuwi. Peribahasa kok mau piye peribahasamu apa? Sengit dulit. Sengit dulit. Ya kuwi kudu peribahasa, nek peribahasa iki basa. Jawane apa? Peribahasa iki apa? Anu apa jenenge? Air setitik. Air apa? Apa? Air apa? Kok sik to tak mikir. Lho apa jenenge? Nila setitik. Ada susu sebelah enggak? Ya beda tuh kuwi ya. Ayo malah seneng banget. Ayo, Iki misale sapa ta iki? guru kencing berdiri, murid kencing berlari ngono kae. Sapa sing kencing? Peribahasa. Ya ora cocok nek karo jenenge nek wong sengit ki bakale seneng ora malah susu apa mau. Ora lah kok kowe kok dadi ngarani aku cinta tak tersampaikan iki piye maksudnya? Lah mergane kok ngelek-elek aku terus ki biasane nek wong ngelek-elek iki senenge. Ya urung karuan kok ya. Lah saiki tak takon, seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to? Heeh. Piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Aku ngono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wes. Wes ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngapa? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasane kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki ngusus-usus dadi seneng. Ha iki tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wes. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek enekke?
Dunek-unekke iki ora perkara sengit lho, Dim. Berarti seneng? Ora. Hah? Piye to? Oh, jangan GR. Loh, lah nek ora seneng ora sengit berarti seneng. Iki meng ibarate. Ibarat apa? Peribahasa. Ngene lho maksude, aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan lemu sing rada kuru sithik. Nah, perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kae. Gondolan kae perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Nah, perhatian nek aja lemu-lemu. Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu iki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora wera aku. Ah kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to, kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae mengapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng ndobos kabeh. Do, ngadeg kok do. Ngadeg kok tak buat. Iso ngadeg ora kowe do? Ah, karo kae kowe ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku gak nek karo kae, umpamane dadi. Oh nek karo kae berarti geleme. Ngejak piye? Geleme ro sapa? Ayo, ngono. Yo, maksudnya apa? Ngono nah. Oh, bener ya, bener. Yo, saiki yo. Burung kena kan. Meneh. Ke. Si. Oh, coba sih. Ayo jajal aku gandrungan coba mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renaning atiku. Jane aku ra iso sih gandrung ming waton nembang wae. Elah aleman. Ngapa ta? Kata-katane iki jane aku ra iso sih. Lah piye? Ora usah nganggo sih. Lah nganggo apa? Wah, jane aku ra iso. Ngono kepenak. Jane aku ra iso sih. Mergane aku pancen ra iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe yo. Tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apane? Sihe. Oh, sihe metu. Ayo. Tembang mar apa? Nek mengaku sing wis apal aku gal. Waduh, lah aku ra iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kok kowe kon gandrung aku. Pundi? Pak Sukino? Nyawer lho, Pak. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Kapok kowe. Iki lagi iki ana Letnan Kolonel diperintah sinden. Lah ya nek ora pas nang panggung ya ora wani aku. Wis karo bapakne rasa. Kita, iki. Dek kok ora bobok sesuk sekolah urung ta iki ya? Urung ta. Pi melu bapak sik kuwi. Melu ki lho bapak. Ya cah kendel so calon dadi bintang tamu kuwi. Ayo. Ayo kok mesti disawer karo Pak Sukino. Ya. Rinasa sayang ngalelo. Ngapa kok ana iki ekspresine? Gandrung kok sedih. Lah ya apa? Gandrung ki ya sing anu lagune suarane kasmaran utawa iki... apa upamane anu gandrung ki upamane ya sing tembang sing mengenane ngati. Lah kowe pertama wis Rino saya karoso. Dengarkan liriknya. Kukur pahlawanku. Lah aku nek seneng-seneng ya piye? Ya wis sakarepmu tak. Lirike wae dirungokke. Kae. Oh, Pak Mulyono, Pak iki. Iya. Digandrung ya apa, Pak? Digandrung sak modare. Samudare cengelmu. Nggih, Pak, siap.
Pak Edi Mulyono ajudan Bu Menteri. Ya. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi rezekipun lancar. Salah satu dongake wis lancar ket biyen-biyen. Lah ya nek jenenge wadine iki nek ya ndongake. Nek ajudan menteri iki nek ming dhuwite nek ming bayar kowe guru ki nganggo atusan ewon. Sida ora iki? Sida, ya. Lah sida wis nganu e. Wis ngapa? Maksudnya wis siap-siap ya. Nek sayange rasa rene lah aku piye le gandrung. Ora sarono kok ado-adoan aku nek cedak ya moh. Kaya nyedaki Bagor Brand. Alah, ora tau ngrasake kowe ngomong. Malah udut. Ayo sakarepku apa? Ora entuk disambi. Digandrung ki. Karang men rada suwe. Ayo. Piye ta? Wis gak wis ayo. Baleni ya. Rina sambil udut terus ndelok TV. Ngapa wi? Ayo nek digandrung ngono dadi. Di TV nendi? Oh nek ora nang omah kok. Sayang ngalelo. Iki dadi sapa? Parjo. Kono lu ae. Delok ditembak apa piye? Ndadul ngene. Wayangan kang hanger ridu ati mung tansah wayangan. Oh piye? Maksudmu? Iki dadi Sena apa dadi Brata? Loh, aku manut. Aku tok dadekke opo aku manut. Dadi munyuk wae. Ora masalah waton. Kamandaka lho. Ora apa-apa. Aku tok dadekke munyuk ora apa-apa. Nek awake dhewe gelem munyuk-munyukan. Dadi Den Mas Brata ya? Iya, dadi Den Mas Broto njebrot moto. Matane sapa? Matamu. Mataku ora jebrot. Singkono mingkem ngene. Mung kelingan duh slagamu. Tak kira yen cakepane dudu kuwi. Lah pripun to? Mung kelingan debt kolektor. Kalau tansah kemutan selaganipun jenengan lho Den Mas. Sakarepmu, kowe suminten berarti ki ya. Kowe Iya. suminten ta kira to. Iya. Sakarepmu suminten ning aku ora iso nglakoni sap Pripun to Den sap ki basa ketoprak sabab sap. Aku wis ana sing duwe ya kuwi cempluk warsiah. Cemplok warsiah. Iya. Isih sedulur lho karo aku. Ya sakarepmu. Ning aku ora iso nampa katresnanmu. Mbok ora gumujeng to? Mbok sing serius. Loh, aku ora guyu. Lah, Aku serius. Mbok jenengan purun nggih kalian kula nggih Den Mas. Ora iso. Sebabipun menapa? Ora didasari rasa tresna kok kon iso nglakoni katresnan kuwi. Lah nggih mengki suwe-suwe iso tresna nek Ora panjenengan iso. jajal, Sing jeneng iso. tresna ki ora iso Iso. dipeksa. Ora iso. Ora dicoba kok muni ra iso. Lah. Ora iso Kabeh kuwi. kudu dijajal dhisik Den Mas. Apa meneh kudu nganggo dijajal. Aku ora iso nglakoni kaya ngono. Aku di seneni karo Kanjeng Panembahan Pangisingan. Kok pangisingan? Lah sapa? Sapa jenenge mbah? Pasingsingan. Pasing Pak. Pangis. Pasingsingan. Panjenengan kebelet napa pripun to Den Mas? Kleru lehku omong kesusu-susu. Sing gedhe pangapuramu ya suminten. Witing tresna
menika jalaran saking kulino lho, Den Mas. Durung karuan kuwi kabeh. Mbok panjenengan niku ampun ngeyel. Ora ngeyel, ning wong kuwi duwe Apa? jati diri. Aku ya duwe jati diri. Jati diriku wis tresna karo cempluk. Mula aku ora iso mbagi katresnan kuwi ora iso. Ya aku diibaratke cempluk wae ora apa-apa. Ya ora iso kelakon wong pasuryanmu wae beda karo cempluk. Ayo aku to. Heh? Ayo aku. Sing kandha sapa? Lah aku ngono kok. Ayo Kaya ayo ngono aku, kok ayu. gede-gede aku. Apa Den Mas? Kesleo telake. Guyu ora iso meneng. Oh, jebulane Den Mas Brotoe duwe kanu to, saradan. Saradan sing kepiye? Nek guyu ora iso mingkem, nek guyu ora iso wis. Aja kaya ngono. Lah kula niku tresna tenan lho kalih panjenengan niku Den Mas. Tetep aku ra iso. Mbok ampun ngoten to napa panjenengan mboten mesakaken kalian kula. Suminten, kowe iki isih enom. Lah Mbok iki ya golek wong lanang liya. lah nek sampun tresna nggih. Abdiku ana ing Kraton Agung Nusantara. Napa wonten napa? Pirang-pirang kowe milih sapa? Kula mboten ajeng milih wong kula tresnane kalian panjenengan lho. Ya sing gedhe pangapuramu aku ora iso nglakoni. Alah mbok mesakake ngono lho, ana wong wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mboten lah kula Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggepmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah nggih nek jenengan ngimbake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono kok. Kan lagi diencoki urung dirubung. Lah, dencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya meng sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho. Nek meng ora tresna iki suwe-suwe iso dadi tresna. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Lah nggih kula ya pun tresna kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Gelem ya? Terus kene nembang. Hatiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem. Sing apik kata-katane. Lah ngapa? Balen ono meneh. Sing Atiku pamikirku tan jemutu manem. Kok nganggo Kalbu tumanem kalbu Den Mas kupingnya lho. kupingmu kuwi kok Lah jenengan krungune napa? kaget aku. Krungu ukara tembang kok dadi tekan semono. Tolong ya Atiku tan jemutu manem. Tumanem. aja Oh dipesat. dutu liyane. Ayo, aja dipedhot-pedhot. Atiku tan jemutu manem. Aja tan jemut. Jemutu. Ora nganggut kowe lho, ora jemut. Oh duwe kuwi. Lah apa? Tumanem. Ya, terusno. Atiku wis kadung tresna. Atiku ora. Halah, ora ya suwe-suwe gelem. Ya iya. Mung sirawang marah ati. Ya. Ya piye? Lah ya terusno. Arep tok tibake opo? Ayo tiba bareng. Ora sok kaya-kaya ngene seminten. Gelem nggih? Emoh. Lah terus aku piye nek jenengan mo?
Ya wis kono sakarepmu arep bijik-bijik ya sakarepmu. Ya Aku wis ora peduli karo kowe. iya, hati-hati ya, sesuk nek liwat dalan kono aku tak tusuk kowe. Apa? Rasa omongan, rasa caturan. Lah Nek kok wis ora gelem ya wis rasa omongan. kowe ngancam seminten? Lah ya nek ra diancam ya piye? Kowe ngancam, iya. Ditenono. Ngapa? Yen kowe liwat ngarep kadipaten Ngapa? ana ijo-ijo dawa-dawa mentul-mentul Apa kuwi? wong mikul empring. Terus banjur aku arep digapakke. Ora tak apa-apake, tak sunduk nganggo empring. Ya ming lara tok ora metu getihe. Iya. Aku tak nembang ya. Ya ngembang sing apik. Arep milih Den Mas milih salah siji. Sapa? Den Mas, Milih apa? kadung tresna apa kuwi kembang rawe? Kembang rawe wae. Kok yo gelem karo aku ya? Oh iya, engko anggres kembang rawe mengko terus Ngapa? apa panjalukmu tak turuti. Tenan lho Den Mas. Wis ora usah kuwatir. Nek ngapusi awas. Ya ora apa-apa meng ngawas. Dosa. Apa kuwi dosa? Wis ngerti dosa kuwi wong kang tumindak ala kuwi mesti bakal kena dosa. Ya wis jenengan wis ngapusi karo aku. Ayo. Denko. Muni ya. Muni denko tut ngono kuwi. Yo. Tak. Ayo digedruke sik. Ya, mangga. Masih bersama Warga Lara. Kembang rawe kita tampilkan bersama biduan Atin Nongko Blonyo.
saya suwe banjur ngomong nambahi meneh to Mas ngaten nuwun nggih. Nggih. Wah. Alhamdulillah. Wis. Piye iki aku keringetan lho. Apa? Wis keringetan. Ayo gek manggon ngono gek kebut-kebut. Iya. Kaya telo. Ya. Tenuwun nggih, Pak. Nggih, matur sembah. Diantara ngene ning matur nuwun. Maksude piye maksude? Ra maksud Wis atos suarane. Ben ra maksud mbok ben cah radongan. Iya. Ya iki mau Mbak Tatin, heeh. Iki dienggo penutup ya, Nak? Ya. Mengko ndak wektune blandang Mbak Ayu sambel kemangi. Ya. Rasa nganggo dibawani. Ya. Lagi bar wae rampung le operasi. Ya. Mboten dioperasi kok, Pak. Mboten dioperasi. Lah jare bojomu dijahit 17 muni ngono. Sik dijahit napa, Njen? Lah kuwi bojomu mau iki tak tileki yo piye? Kahanane wis jahit 17 ya, Pak. Edan. Kowe tok kon ngengei ora aku yo. Sing dingengei napa? Bojomu kuwi kok ya. Iya. Amune kok mual-mual. Oh sumbangane ya terus prol. Ayo pinter golek alasan. Ya ora masalah. Ya. Ya langsung wae ya Mbak Ayu ya. Okay. Sambel kemangi rasah nganggo bawa. Heeh. Mengko ndak wektune selantek. Monggo diaturake Mas sambel kemangi yuk.
krungu nyane Pak Mujianto sing nyawer. Oh nggih, matur nuwun Pak Mujianto. Saka Polda DIY. Oh nggih. Kuwi sing bagian ngurus SIM. Nanti kowe nek urung di SIM sesuk hubungi Pak Mujianto. Oh nggih. Cukup foto KTP. Ya. Nggih, sampun Pak. Wis, matur sembah nuwun. Ya. Ndak kesel awake. Bareng kowe entuk sawer terus bojomu le guyu. Kaya bungah banget rasane. Iya. Ya ora apa-apa. Rezeki kaya maya. Diaturke lelagon tembang kangen. Ah, kuwi cocok kuwi. Iya. Diaturke sapa sing kepareng nyekar? Ya Mbak Ria. Ya, Ria Jenaka. Monggo. Mbak Ria Pamungkas kok Mbak Ria Jenaka ora. Monggo Mbak, jumeneng ah. Ayo main ketok pasuryane. Iya. Di syuting ki men cetha. Heeh. Di streamer. Dipun bawani rumiyin lajeng dipun dawaken tembang kangen. Heeh. Derek bawane napa? Kula nderek, Mbak. Nggih. Rada mentit niki soalé gamelane. Ana ula dewa. Dewa nganglang jagat. Kok entek, Pak? Napane? Napase? Angge disedot yen kudune. Ana dadine iso dawa. Senengane napas buatan. Nyangkeng pekor. Nggih kancane. Mboten pareng niku. Mboten nggih. Pokor kencanane. Niku nangan jare. Niki nakal. Pun ampun digagas niku, niku meng wong memanfaatkan ngevlog. Kancanane sesuk hasilnya ya didung kanca-kanca warga laras. Lah iya kudune ngono. Sing wingi tok dum apa ngurung. Ben do lali. Dum napa to, Pak? Dum niku napa? Beras. Sandang kelawan pangan ya iku hati-hati mek ketrikel to ini mau cengkoki terus. Ha iya. Wong melek sabarna
Niki pun anu kok, pun biasa. Pun biasa pripun? Anu kan riyen kan pernah jenengan sanjang kan ndak esuk niku a i u e o niku lho. Oh nggih, niku penting niku olah retorika swara. A I U E O. Lah nggih, pun. Pendak esuk aja ming i u tane. Pun kula praktekne. Niku latihan swara supaya cetha. Lah nggih. A I U E O. Ben esuk pokoke. Nggih, pun kok ben dinten malah. Wah, ya wis. Mulane wis cetha suarane wis. Wong melek sabar iu wong rimo ya mangga tembang kangen ki aku sing nyuwun iki. Iya. Wes, aku sing joget. Iya. Mangga. kasih. Nggih, Mbak Ria Wajan. Piyayi alusan dikon sesek kaya. Tumpang blandak-blandak gentanang. Gentanang. Anggere muni gentanang ngono kuwi sindane wah. Terus engko kendange ku tak gublang ngono sing demung nganti kewer-kewer cengeng. Aku tak tulis senenge. Seneng nek ana Warakasa seneng kamu diterus. Ah iya. Ayo abot e romansane. Ha iya. Ya pancen tenan kok ya. Tembang kangen ki mau tembang kangen. Ha iya. Ki jebulno isih ana pamundutan, Tru. Waduh. Alar rampung jam pira iki? Monggo Pak Letkol
Sukina wis paring dawuh, jam 4 jam 3 kudu selesai. Kowe lah mesa dinyang. Ki sing positif sing kepiye iki? Ki pokoke sing positif sing tak tampa sing Pak Letkol Sukina mau jam 3. Ha. Nek arep jam 4 monggo urunan malih. Lho. Caitan ora. Gojek. Ha iya. Ora serius kok tur aku. Ya pancen bener kok ya. Heeh. Ambok disekseni danyange kene nek aku gawe-gawe. Ha iya. Ya ora apa-apa manut kene Bapak Letkol. Ya. Iki sing pungkasan diaturke sesideman. Pamundutan saka sapa? Saya tak wacane Gong. Ora sanggup bawa, langsung wae heeh. Bapak Tukidi Subagio. Tukidi lho Pak Sino sanes Tumburi. Saking Flamboyan Marakas Bekasi. Sowan wonten TKP. Oh nyuwun sesideman sing dikersake Mbak Elisa. Oh iya, matur sembah nuwun. Niki kula saking Klaten Ngluruk. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih. Yo Mbak Elisa. Mbak Elisa sesideman. Oke. Waduh. Masih bersama bareng-bareng dalam acara yang berbahagia ini. Sesideman. Oh, wis le medun sirah dhisik. Isih masih bersama. Iya. Ya ora apa-apa, ayo, mangga. Iki langsung nggih. Heeh, langsung ki ndak wektune ngoyang. Iya, mangga. Luweh becik patenono liwat urip ana kutha gedhe kowe tak tukange ayo apa wae
Waduh, Mustika Tuban. Ya. Mustika Tuban. Ora apa-apa, tambah Sriuning Mustika Tuban. Memperpanjang waktu. Ya ora apa-apa. Di medley mawon. Hah? Medley langsung. Ora iso medley sapa? Lho, medley. medley kok, hah? Medley. Wah tak kira nek jambu. Lho. Jambu apa? Urip ana kutha masuk Sriuning. Lali. Hah? Wes. Bapake mung arep nyedaki aku kok. Kowe oleh GR to. Lho, tenanan. Oh, nggih wis waton. Yakin aku, Pak. Oh, kowe rumahsaku kok nyedaki kowe iki kaya ayu-ayu. Oh, nyatane Elisa yo ayu. Ambune kaya apa? Kadal Mesir. Kadal Mesir. Katresnane wiratmaya dinamite ning Rara Srihuning senadyan wakasanira sampun Srihuning wis diaturake sesideman wis diaturake. Ning yakin niki mau ora bapake ora mbisiki apa-apa. Mboten, Pak. Niki wae mbisiki napa? Mboten to, Pak. Sriuning to sesideman niku sampun. Oh ya wis. Sampun katuraken sedaya. Napa ajeng malih? Kula nggih remen. Kok kula nggih remen, kowe remen wae dikakeki dhuwit. Ha iya. Wis bali nang gone. Ya. Ngono ndak. Engko waktune setengah jam iki ya ora nyandak nek nggo lakon ya bablas-bablas sithik ora apa-apa. Liwat-liwat sithik ora apa-apa, Geng. Ayo nindakake jaga Karang Kadempel diteruske, Truk. Iya, Truk, ya kok ndak sedukani karo bapak. Yo. Pramara remang usumyung ambrengengen kadi karonaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ngamarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan. Wah caedan ning opo gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo Kyaine Jodipati. Ya tak tampa,
Angka loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbala, Pakdi, nanging aku budal saka Karangkadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karangkadempel, kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan, nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakekne Semar mbangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayaning kakekne Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujulan usuli. Ora kanyono-nyono rawing Siwandarawati didherekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwandarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayaning kakekne Semar. Monggo sejatine kakekne Semar ora bakal biniat ngembari marang Kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayiwangan. Nganti geger Siwandarawati sajake wis ora melu kalawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwandarawati. Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar nggaris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karangkadempel geger, aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel. Supaya mundi pustaka Jamus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel, Pakde. Jlamprong wong edan. Ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol. Nganti wani bakal jugarake karo Pani Semar Badranaya. Barep ana apa, Yai? Rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karangkadempel. Den mrayetna semurire seka balik titiyane gandayane tresanya purnama sasi matur nuwun nggih Den Darantasena ya kek tiba padha-padha sinuwun Ngamarta Kakang Semar pancen kepara nyata Darawerku Dara ya Dipol aku sing tekan kene ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa Sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga Sinuwun Darawati niku titis Wisnu niku anake guru kasan Sinuwun Darawati nilar dhateng raos pangraosipun angenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan
Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka, kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Maranosmo bang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca pusaka niki ajeng kula gawa mangsa Baranga Kyai Semar Ndarantasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dor gejegan niku mang pisah lha arep misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikepa Ndara Setyaki awak ora penak Pak gelem ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medhi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki ya wis derek ayo Gong yo aku jane arep ngaso malah dika nyambut gawe kae ora do diungkuli pustaka Jamus Kelima Sada ndak ora rampung perkarane yo Gong yo sabar Kang oh iya iya Gong ngewangi Gong terus nah tanganane ndak ora rampung terus ngono waduh guys digajul aku kalah kok iki tak digangsum iki warane Gong matane Gong matane sapa matamu aku ngapa sing tok gajul ndasku ketoke mbok ndasmu pancen dian ora Semar malah suwe banget iki malah ngangkring pola wedhus tenan kok mer iya aja kuwatir sabar Doro Jiwa Semar aku kena ngopo Kakang Semar aku kena ngopo sampean Dora ngerti sampean Dora eling nah mboten kaya ngoten Gong tak antir samu lho kowe metu ora terus ora ameng dinyonyokke kok metu tak ora dilane metu Ndara Antasena sampean kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya Ndara Sencaki Ndara Gatotkaca mangaso ampun ngalamun niki akeh para jim setan pripayangan
dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jem setan pirang-pirang. Kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringi karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggeneng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti, slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh yuwana aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Akang niku ngoten. Yo. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh yuwana kaya. Yuwana minggat. Minggat diusir Prasti. Ayo cet. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh. Teguh yuwana slamet, slamet nang ngene yuwana. Waduh. Truk, salah ya Truk. Petuk kene. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh yuwana slamet, slamet. Teguh yuwana slamet. Wedian iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya? Teguh yuwana slamet. Slamet. Dan tekan buri banang. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe. Gong, singkirke Gong. Siap. Wait. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning iki. Setan. Nunggu karepe dhewe malah. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena koreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh kok nang kono kowe, Guh. Kowe wae Gong, ora kuat.
pikirane do elek-elek ora. Teguh, karo mripate tutupi ora bakal. Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono slamet saka kersane Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Yo ngene dadi dolanan. Ono kawane doedan. Andre ting tong teng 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 tong teng hae. Babu ting tong teng. Wagongi munyok ora. Kok ngono kok padake kemana? Oh, senengane lah. Ora doedan. Terus sirake. Tampil dasmu lho kok. Iki dipendem. Wah, dipendeme kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki. Copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yono slamet saka saning Gusti. Teguh Yono slamet saka saning Gusti. Teguh Yono slamet saka saning Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuh Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan. Ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggrene perkara tok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa,
karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Bathari Durga jak bali. Inggih, ngestaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sermu piye? Ha kok isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sak penake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lah wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun maaf. Ayo bali. Bali inggih ngestaken dawuh. Ora bali titanono Bathari Durga jak mulih ngestaken dawuh Kakang Semar. Durga kula wonten maring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedakan iki para baju barat kantinen bali marang Dandang Mangkure ngestaken dawuh Hyang Pikula. Wah. Wah, satriya gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye, satriya kondang. Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamundi Semar yo Tampanono. Waduh. Lho. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe siwijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang. Wah, kebahagiaan. Werkudara, yo. Pun Kakang ora usah nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning Kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal mbangun Kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo klumputane. Ngono ta, Cah? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Mulia. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenake dhewe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene.
malah bakal dadi palangi Semar nggone bangun kayangan. Kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir kena ngopo menggo isen-isen ndas. Ngaku. Wah. Bunto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar nggone bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang, banting nang kene. Semar, aku nyuwun pangapura Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis nglenggono lan iso nampa wong gayaning Kakang Semar, mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadangkala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe. Mongko niku dienggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet merga perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane. Niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening Kekagungan Kajat dalu menika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang ruga panjenenganipun bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sapengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah reja, tambah ngrembaka ndara.